Lah sing tak panggil Ayu Ting Ting sing metu kere. Bang bayi. Kowe iki ora pantes Ayu Ting Ting, ayo mathe Ayu Tong Tong. Apa? Ayu Tong Tong. Ora pantes ya bene. Tapi sing jelas aku iki matur nuwun karo Pak Samudi. Heeh, Pak Sampriye? Samud ya. Pak Samud. Weh, jenenge wong grapyak ndak omong kamu. Grapyak ya. Lah, Padha wong aku mau teko duk ngene ya wis disuwalami. Oh Mas Jidul Sugeng Rawuh. Monggo dipun dahar dedaharanipun. aku ya ngono. Loh, iki kanto tunik to. Nggih Pak J aku ngono. Ayo kene bener kene aku dilebok ning omah. Bleng. Bareng ngono karo tamu pirang-pirang. Heeh. Suguh rampatan jajan wis ndak karuan. Heeh. Bareng ngono, wah iki dulurku sing sura ketemu. Bareng ngono kabeh didumi kotak-kotak jajan. Rupane abang kowe Aku yo didumi. Aku istimewa. Awakmu ora padha karo kancane. Aku kotakan rupane ijo. Aku kok abang. Aduh, monggo Mas Samto, didahar. Kabeh terus? to mbukake. Buka Aku iki, tak iki. eling-elingi dhisik. Iki engko tak buka apa ora, tak mimi engko tak go mulih sirku ngono. Heeh. Bareng ngono iki bojone Pak Samut yo bengok-bengok. Pakmu, nyapa to ono. Anu kotaan ada sing rupane ijo meneng ndi? Kuwi tak sugone Mas Kamto ngono. Oh, terus? Ya ampun, ki mung soteku. Masuk. Loh. Masuk. 1-0. Piye, Bro? Piye? Mending, Bro. Mending. Oh, ya gara-gara kuwi mau. Nah, bareng ngono beh jeneng ngono dulur-dulur ning wilayah Sendang iki tak kandhani ya. Heeh. Wong rumah saku sregepe ndak umum. Ora lanang, ora wedok. Sergep apa iku Mas Nyambut Kamto? gawe. Oh. Aku mung tekan kan kebengen dasar aku ngawanke ning Malang. Heeh. Aku nusul dhewe. Nyusul dhewe layak awakmu ning mobil gak ono. Ora iya aku nusul Terus? dhewe. Mbah ngono tekan kono, tekan aspalan kono aku iki tekon enek wong wedok iki anu iki tangan iki nggawa jeret to. Lho cek nyunggi suket gajah kuwi lho. Suket Wah, gajah. mongko wis bar surup lho. Heeh. Bareng ngono aku tekon, Bu, anu Bu, nyun tengkat Bu anu. Napa Mas? Niku daleme Pak Pak Samut sing Samut. pundi? Ah, niku lho Mas, niku dalan sampean lurus mriko nggih. Nah, terus mungkin lek enek enggo-enggoan petelon sampean belok nganan. Nah, mungkin sampe terus malih, lah mungkin enek petelone sampe enggo ngiwa. Lah enek unggah-unggahan Mas sampe tuju mriko lho Mas. 80 masuk. Ngono ki masuk ya. Lah mang apa mau mulai Ayu Ting Ting Ayu Tong Tong to. Padane kaya bathuk iki lho nek cilik ning Cilik to? Heeh. Mentil. mentilek gedhi. Mental. Pinter awakmu. Lah aku kok. Cilik ning kene jenenge. Ning weteng, Weteng. cilik, Heeh. blending, Lek gedhi. lentang. Oh. Ngono. Terus bocah cilik-cilik, bocah cilik kintil ibuke ngono iki jenenge. Lah cilik malah mboke ya. Heeh, malah mboke. Kintil-kintil. Oh, kintil-kintil. Kuwi lek cilik, lek gedhi. Lek gede, Masuk. sik. Saya harus meluruskan permasalahan. Kami tolong untuk Anda semuanya tidak berpikiran negatif. Duh, pancen kaya tenan-tenan wae lha ngono. Nek cilik, cah cilik malah mboke kintil-kintil. Kintil-kintil. Lek gede, Lek gede ya kon dolan dhewe. Aja malah melok ojo mboke. melomboke ra ento. Nyanyi. Saiki nyanyi iki lek kaya penyanyi-penyanyi artis-artis terkenal ngono kae lek diiringi musik gamelan, Malah, musik biasa. dangdut kuwi biasa. Biasa. Awake dhewe garingan ae. Betul, heeh. Ben ora padha karo kancane. Golek sing istimewa. Iya. Golek sing istimewa. Contone nonano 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 nano nonano nonano nano nonano nano. Bapak-bapak, lagu selajengipun nggih menika nano-nano. Iki ki larase lho. Wo larase. Mano gagak. Apa? Mano gagak. Karo bojoku dipakan apem diombeni towak. Pinter awakmu jual belimu. Tak sawang manukmu ndangak-ndangak. Mergo apeme bojoku gedine sak sadel becak. Masuk. Manuk cipret. Cipret iki. Iki angel iki mesti angel lho. Ora kaya gagak mau lho, angel iki. Karo bojoku dipakan apem diombeni dawet. Loh, bisa ae. Tak sawang manukmu ketok mungkret. Mergo apeme bojoku mekungkung kaya sepet.
Iso. Iki mesti angel iki lagu gawe iki kok lagu nyita angel lagu nyita. Iso gue sing angel. Manuk. Platuk. Patuk. Oh iya. Karo bojoku dipakan apem diombeni wedang bubuk. Wah. Iso. Tak sawang manukmu mantuk-mantuk. Mergo apeme bojoku njlebor kaya cepuk. Weh penak aku sing mikir ku lho. Gatokne sing angel. Manuk tilang. Karo bojoku dipakan apem diombeni wedang. Iso. Tak sawang manukmu ndase abang. Mergo karo bojoku tak digrujuk wedang. Manuk iki angel iki mesti ra iso. Ya. Kok ra iso tak sembah wae tenan. Ya. Manuk cemblek. Oh, angel. Asli ndak iso tenan iki. Apa? Cemblek. Karo bojoku dipakan apem diombeni tolek. Telek matamu iki. Wong telek diombeni ya enak. Udah masuk akal. Ya iki kok kaya ya Allah. Iki senjataku aso malah kok kae. Delok. Iki lho. Aku kok gila to. Aja. Apa? Iki Pak. Saiki gaya apa kamu? Hah? Gaya apa? Yo karo aku perkosanane ya. Ora ngono iki terus piye? Ngentokne penyanyi apa piye? Oh iya, heeh. Sik, wayahe sapa iki, Mang? Kaos panglipur dumateng para pengarsi. Jenenge sapa? Beta. Alah gayamu awakmu kan anu to ngesir to. Piye? Tak duda ya. Apa? Betanya te jan ayu to. Ayu Jan wah bodine semok. Ra Semok. percaya. padine melek to awakmu. Lah yo. Alah gaya. Di dalam pementasan ki aja sampai menampilkan porno aksi dan pornografi. Oh, ya lek ngene ra oleh berarti. Kesopanan. Kesopanan itu. Apa piye-piye ki ngene lho. Bodine apa bodine? Bodine. Heeh. Ngene iki lek body ngene iki jenenge iki body Ayo suwine. Sik to, Apa tapi Sugeng apa Minak Jinggo apa? Ora. Subali. Iki lek abang karo ireng. Cara wayang iki. Heeh. Ya lho bener iki. Apa? Iki jenenge Wangsa Subali. Kok tegese wangsa Subali? Wonge rasa susune sak bapoli. Beta kaya ngono kuwi. Wah, tak omong. Ya Allah. Kamtop. Apa Yuk, to? yuk. Rambute. Ya ampun toh, tumone. Ya Allah, mripate beta blalak-blalak. Ya ampun tol, bloboke tol. Ya ampun to, irunge beta. Biyo tol, upile. Ya ampun, bokonge beta. Biyo tletonge tol. Nyanyi. Nyanyi. Jeng. Ram ya, niki campur sari, Nggih. Campur sari kayu kok gamelan. Ya. Nggih. Monggo manut pawon. Tembang kangen nggih. Nggih. Tembang kangen. Rambutku, Mas. Rambut.
Alusan awakmu pinter. Udane gremes ya wis Alusan pinter awakmu. Yuk. wong sing tak tresnani tekoni ngerti aku jroning uripku yen ora ono sliramu sumirire angin tansah tutup kalbu rasa apa pancen triramu wis ora krasa Ayo, joget sing lucu kaya Sule, kaya Sule. Kaya Sule, kaya Sule. Yo. Awas piye? Sitae, sitae, sitae. Ipik, ipik, ipik. Ipik, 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 ipik. Sei. Aku
Oke. Sampun kula niki, Mas. Oh iya. Oh, injih, matur Ya. suwun monggo. Ya Mbak Sriana kan ini yendo ya. Oh, injih. Iya. Kok Mas Kamto? Iki jenenge merupakan penampilan yang dimodernisasi. Oh, begitu ya. Dasare nek jaranan ya numpak jaran kepang nggawa pecut juga ditabuh lumrah. Iya. Tapi ini merupakan menu daripada kuda birawa. Oh iya. Ning aku karo sampean iki kok aku nyawang awakmu lho. Lek nyawang-nyawang karo penyanyi ngono aku ndak ada nafsu, ndak ada gairah. Tapi lek nyawang awakmu aku nggumun ku ra umum aku jan. Aku iki jan gumun. Cito gendeng kowe to iki. Aku kan masih masa pertumbuhan. Masa ubek-ubek. Anu no, suaraku kaya arep entek. Lima nih. Nah, awakmu Bapak anu kok Sriana Bapak nih. Sriana ya. Yomba Sriana Sinenggungan Kau datang dengan Kewaca cantik indah menawan Indahnya ceket cair pemandang Yang Sriana Iki loh kita mengke cara buah. Cara buah ono semangka. Semangka marki. Lelek Mbak Iki Sriana anggur. tegese anggur iki. Anggur ki wujude cilik to. Heeh. Ngene iki lagi dicokot wis macrut. Iki arep dikaya ngopo? Bojoku saiki ya iki lho Mas Kamto. Bojoku saiki ya iki. Saiki iki. Ayu ya Mas. Hah? Ayu. Kaya ngiringan ngono lek kaya Putri Solo. Kok kan Putri Solo. Kok mburi kaya Mburi. Putri Manado. Manado. Kok ngarepno kaya kebo. Yo ora to lah. Nembang. Nembang. Nah, iki lho apik iki. Ciptaane Mas Wagiran Pratama sing lewat saka SKK Birawa, Kuda Birawa. Jarik lurik diajeng Aceh nasi sesarengan kuda birawa diparingi jarik lurik katur kateng panjenengan sedaya. Wiwitan sesandingan suwe-suwe jero
ngerti Diana. lek suaraku ya. Semakin lama suaramu semakin bagus.
Ais.
rembulan senenge sore dadi dale tresnamu mung abang-abang lambe srengenge ngulon palane yen bengi rembulan senenge sorene dadi dele tresnamu mung abang-abang lambe Modern jaket tradisi